Marantak semorondana bunga-bunga yen binopong ulate soto belalak wajahnya esmu mancal esemelir napas madu wong ireng sinangga rukma
sumber Getar water lindu bumi kunjing Gumaludo guntur ketuk Ngatos sumengklung nanggen kula nengga rawuh paduka Kanjeng Deoji lajeng cumadung dawuh sinuwun nadyan kula inggih cumadung dawuh sinuwun kula inggih cumadung dawuh sinuwun Patih Kala Kridaksa lan para wadya bala kabeh wae inggih kula lega rasane atiku bawane wis kelakon sing dadi sedyaku nggonku kepengin suwita ana ngersane Sang Prabu Duryudana wis dinampa karo Prabu Duryudana nanging aku kudu saguh dadi jagoning para Kurawa supaya nyernake sing dadi kliliping Kurawa ya kuwi para Pandhawa Patih mongko sejatine Pandhawa ki jane klebu dadi mungsuhku merga wong tuaku ya Sudarmaku Swarga Prabu Hamsaraja lan Prabu Dimbaka nalika semana sedasya dening para Pandhawa jaman ana lakon ya kuwi lakon Pandhawa ngadani sesaji Raja Soya nanging Pandhawa nalika semana ora tumindak dhewe para Pandhawa dipandhegani dening Ratu Ndwarawati lan Ratu Mandura luwih-luwih Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa manut critane ya Prabu Baladewa kuwi sing wis jalari Pak Tine sedane Kanjeng Rama Prabu Hamsaraja inggih lajeng sambet rapetipun paduka Swita Sri Ngastina ya aku Swita ana ngersane Prabu Duryudana lan etok-etok dadi siswane Pendhita Durna aku mung pamrih supaya aku bisa ketemu karo Prabu Baladewa lah rak tenan iki mau aku sowan ana ngersane Prabu Duryudana sing jeneng Prabu Baladewa ya nekani ana ing pasewakan negara Ngastina banjur aku matur aku saguh dadi jagoning Kurawa nanging ana sranane ya kuwi alun-alun negara Ngastina kudu ditumbali Ratu Ulseseta utawa Ratu Bule. Mongko ratu sing bule ki ya Prabu Baladewa kuwi dheweke sajahe krasa wusana Baladewa banjur nesu-nesu nantang karo aku. Ati iki wancine prayoga kanggo males wirang durung lega rasane ngatiku yen durung kelakon nguntapke nyawane Prabu Baladewa. Nggih. Lajeng keparengipun kados pundi sinuwun. Saka pandugaku iki Baladewa mesti ora ijen dawuhna kabeh wadyabala supaya tata-tata mangsa borong lehmu ngrampungi wadya balane Baladewa yen Baladewa sing maju mengko aku sing methuke nggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit sinuwun rasa kesuwen wadyabala kabeh wae kebat mangkata. Manap dola
Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Ayo Makaco. Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. As. Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Aduh. Aduh. Wah. Ah. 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 As. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. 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 Oh. Waduh. Ah. Oh. Ah. Yes. Ah. As. Oh. Oh. Waduh. Ah. Oh. Ah. Ah. Iki kok akeh banget to. Ah. Ah. Was. Ah. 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 Oh. Ah. Aduh. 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 Ah. Oh. As. Oh. Wis. Ah, iki ora e. Ora iki kene. Kleru to? Awas. Mun. Ah. Nhuk nyes. Nhuk nyes, nhuk nyes. Hai. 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 Madang urung Dek Gading. Dek Gading madang urung Dek Gading. Hai. Hai. Elisa teko urung Elisa Dek Gading. Hai. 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 Seneng aku.
Eh. Wis entek. Baladewa Narpati Dinareswara Kresna kalangkung tresnanira mring Dyah Banon Cinawi Duh Rama Prabu ngantos sumengklungen anggen kula nengga wonten sakjawining pagelaran negari Ngastina lan cumadung dawuh dene mboten kados padatan menika Rama Prabu rawuh wonten negari Ngastina kepareng nganti dhateng ingkang putra pun Wisata cumadung dawuh Rama Prabu weh radal ingkang abdi kepatihan pun Pragata ugi nyadong dawuh adat ingkang sampun Gusti kula sinuwun Mandura menika menawi rawuh wonten negari Ngastina namung piyambakan kok niki nganti dhateng ingkang putra Raden Wisata kok ya tumben wah jagat dewa Bathara Wisata Pragata nggih wonten dawuh Rama nggih wonten dawuh Kanjenge mulane panjenengan ingsun nganti putraning ingsun Wisata lan kowe Pragata. Aku sing krasa yen iki bakal ana parigawe merga nyatane aku kepengkok kahanan lakon sing elo-eloi. Nggih. Kok kadosipun bingung penggalipun sinuwun. Yo, merga nyatane aku ditanting yen besok tumapake perang Baratayuda. Baladewa ki bakal melu ngendi? Melu ndombani Kurawa apa ngronjongi Pandhawa. Wah, inggih neng kula pitados. Paduka sinuwun menika Nalendra ingkang ugemi berbudi bawaleksana. Yen iya ya iya, yen ora ya iya. Ya ora. Panjenengan mesti badhe madeg ing tengah-tengah. Madeg ing tengahing bebener. Mboten mbelani sinten-sinten. Leres napa mboten sinuwun? Bener. Kaya mangkono kuwi. Baladewa tetep madeg ing tengahing adil. Nanging iki mau ana dadang layani jujul anusuli. Merga ana tekaning Ratu Sabrang kang bakal ngajab sirnaning Baladewa. Ngakune Prabu Surya Gupala. Ngaku yen kuwi turase Prabu Hamsaraja sing nalika semana ndak pateni jaman lakon Pandhawa ngadani Sajirajasaya. Wah, lah niku tedhak turasing mungsuh mesti ajeng wales wirang bener mangkono mula kang saka kuwi sono mulane aku nganti kowe cah bagus wong tuamu ya Sudarmamu arep diajab patine
kudune kowe wis tanggap Wisata. Nggih. Menawi ingkang nami Prabu Surya Kepala menika badhe ngajabilahi. Badhe males dhateng pejahipun tiyang sepuhipun sampun ngantos Kanjeng Rama ingkang badhe tumandang karya. Cekap ingkang putra pun Wisata Prabu Amsa sirna saking Rama Prabu. Upami turasipun boten trima anak mengsah kalian anak. Bagus. Sing tak karepke ya ngono kuwi, bagus. Tegese kowe wis tanggaping sasmita dadi anak Baladewa aja meringkus. Lan aja ngegungke dupeh Wisata ki anak ratu. Aja mung ngegungke dupeh dadi anake wong kondang. Aja dadi bocah sing ugungan munggah umpaan. Aja mung sumendhe marang wong tuwa, nanging kudu iso tangkar tumangkar, ngulir budi, ngasah kadewasan. Kudu iso mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Lan Wisata ingsun kekudang bisa taruna ngungkuli bapa. Tur maneh pun Rama pengin prisa anak Baladewa yen tumandang perang kepiye? Inggih, jer menika rinten dalu dawuh paduka ingkang kula tenggo Rama. Rasa nunggu dawuh kebat mangkata nanging sing praitna ati-ati. Pamit Kanjeng. Kepapak keprang guling mungsuh, kepapak bawatnya bentar, papakane ngaloga. Wah ladalah, iki sapa? Sing tak goleki Prabu Baladewa kok mani methuke aku. Sajae kisih Sentana Mandura. Ayo ngaku sapa? Dasar kepara nyoto. Aku Raden Wisata putra Prabu Baladewa. Ayo prajurit gage ngaku wis sapa? Ayo. Aku Tumenggung Panigas Jangga. Wah. Kowe anake Prabu Baladewa yen ngono tak katutke dosane. Manuta tak tugel gulumu lapu-lapan sing dadi ucapmu. Ora gelem minggat tak utapke nyawamu babuh maju tiban tangan pecah sirau panggawa tak ayoni Panigas Jangga.
Waduh. Mas canda kowe. Wah. Wah. Oh. Mas. Iya. Motor. Bus. Siap. Bus. Joindro. Joindro. Joindro.
sapa iki? Wisata aku. Wah, wisata. Yo, bali takon kowe sapa? Aku Tumenggung, Menak Jaliseta. Ayo, Ndi Prabu Baladra? Nyo Tamparana. Waduh, Edian. Rasah kenalan. Awas le. Bapang winalik sandang Godewa simbar jojo Wang Malang sudang nyogangsir waladalah Harcoko blai iblis lanat podo jek-jekan Iki sapa iki? Wah, aku Patih Mandura Patih Praguta, kowe sapa? Aku ya Patih, iki Patih Kala Kridaksa. Ayo padha-padha le Patih. Kowe saiki mungsu aku. Wah, maju rene, maju nek njaluk tak dugangi. Wah, tak gegulung rimah-rimah kowe. Ayo kayak maju. Wah. Wah, bejo ora kena iki. Wah. Ini.
gloke hit. Aduh, ya tarik jokos. Cadak sirahe hit. Jonten. Wah. Wah. Oi sing jeneng Wisata anake Prabu Baladewa. Dasar kepara nyoto. Kowe Prabu Surya Kupala. Ya, aku Prabu Surya Kupala. Bapakmu wis mateni bapakku ya kuwi Prabu Amsaraja. Utang nyawa, saur nyawa. Ndi bapakmu? Rasah goleki sing ora ana. Wah, kok saya nyedak iki. Rasah goleki sing ora ana. Ora perlu ngepo senggol Kanjenge Rama. Wisata wae ayo nono. Wah, bangsat elek jeleh urip. Sadurunge mateni bapakmu kowe dhisik sing tau tapke nyawamu Tamparana. Wah. Wah, siap. Siar. Wah. Put. Ah. Put. Put. Hei, Panus Manik jajaran Surabaya. Panus Manik jajaran Bane Iblis ayo Surabaya. Wah. Saking jagat gelag-gelag bumi Panus Manik jajalanat. Weh Surya Kupala, ayo. Sing jalanake Prabu Amsaraja layak to layak. Cakrike padha grangane. Indah-indah ratu buta. Perang yen kepepet terus nyot. Ayo, gage iki cokoten. Cokoten. Ayo cokot. Cokoten Prabu Baladewa. Pancen aku sing mateni bapakmu Hamsa. Nek pancen kowe anake lanang ora trima, ayo sumumpung saiki wis adu arep karo Prabu Baladewa. Kowe arep ngejak cara kepiye? Prabu Baladewa ning kowe wis jalari sedane Sudarmaku utang nyawa, saur nyawa. Ayo manuta tak untapke nyawamu. As keparat rasa kakean wis kepara malah kowe tak ceceli tukak cangkemmu. Wah, Panus Manik jajaran balap. Iso rata tangan Prabu Kupala rata tangan iblis kowe. Wah.
ratu apa kae? Edan tenan. Wah. Nyoto tenan nyoto, Ratu Mandura. Ratu sing tapan. Wah, tumandang karo muring-muring nganti aku ora kober males. Yo, ndak dikira aku ora iso males. Wis ben. Kowe mau muni ngonekke aku ratu nek kepepet terus nyokot wis ben. Janjilena sung pengapit tampanana cogot pedhot gulumu Baladewa. Antemo. Ayo kakek ngantemo Prabu Baladewa. Wah, iya. Sabar, Mas. Ah! Wah, manus maning jajaran kaning bawane blesat. Wah. Parat mungsana tatanan. Endah ta kowe ratu, buta ratuning buta kowe ratu. Nek kepepet nyokot kowe. Ayo maju meneh. Maju meneh gelem tak tibani Kyai Nenggala kowe. Aja wah, edan. Wah, edan. Pusaka apa kae? Murup kaya ngono elok-elok ngedapi-dapi dayane. Tujune aku iso ngendani ya, apa dikira Surya Gupala ora duwe pusaka sing ampuh? Iki pusaka pamungkas tekan wuluh gading tampanana mamprung kowe Baladewa. Amparana. Ayo, Surya Gupala aja mundur. Aja endo kowe. Wah!
pripun jago kula kena dintelke to? Nyatane Prabu Baladewa nganti kontal kaya mangkono. Lah nggih. Sakniki to. Saiki acara wong main kertune lagi apik-apike. Neng mengko kira-kira jam 3:30 ya wis nyeremimi mesti. Sampean senengane nyepeleke. Lah didelok wae mengko piye? Kalah njur apa sing ketok didol ayo. Nek jago kula niki tetep menangan, Dik. Piye, Ger? Anak Prabu Surya Kupala. Niki, Palemban Prabu Baladewa kula tamani pusaka saged kontal kaprapal kendang kaprajondang. Tegese kuwi. Tegese durung tumekaning pati. Prabu Baladewa isih urip ning Mpu Neti. Ora masalah, ora masalah. Nanging pusaka kula menika pusaka ingkang ampuh dayanipun. Percaya. Neng durung bisa dipesake. Nek Ratu Mandura kuwi wis sirna, merga tok tamani pusaka ya mung kontal wae. Dadi durung karuan nek wis mati. Lah, mung kari tibane Neti mau. Nek tiba ning watu ana dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama isih urip. Kemungkinan yang kedua wis sirna. Nek tiba ning pangkuan, aduh. Jatuh di pangkuanmu sayang. Mbok ampun guyon to, Kang. Dek Patih. Lajeng prayoginipun kados pundi menika Pak Bapa Panembahan? Doyak. Dibuktekke tibane ning ndi lan wis mati apa durung? Lan babagan iki aja ketangguhan, Ger. Reh ning sing wis dadi jalaran sedane Sudarmamu ki ora mung Pandhawa, ora mung Baladewa, ning ya karo Pandhawa. Dadi karo ngoyak Baladewa Pandhawa ya kudu tok sirnake sisan. Alah dalah. Iki. Yen ngaten nyuwun pamit badhe mbujung Prabu Baladewa lan nyirnake para Pandhawa. Nah, ngono. Sing ati-ati, muga kasembatan yo, Ger. Dipatih. Awake dhewe dadi penonton mawon, ngawat-awati. Monggo Kakang Durna. Kados pundi Siwa Pragata? Rama Prabu malah kendang kapracondang. Wah, pripun niki, Ger? Prayogi dipun tututi mugi-mugi rahayu Kang Rama, Ger. Nggih.
Andra ingkang puspitorum kasiliring samirana mrek palugon lakuning lekas lu kita linuting kidung oh kadung kadereng hamomong mangun manah rayu ayo hono tanah golong gumolong manadukara karna nira hangapus Iwang sukma jagat mangajurih ong dawuh langgeng kadangipun Kakang Yayi Jodiwati pun Kakang pasang pambagya padha kanthi raharja si Adi prapta ning Ndrawati Sena wah Criteng Kresna kakangku ya antuk pangestumu slamet tekaku ning Ndrawati mung wae basaku katur ana ngersane Criteng Kresna kakangku bang tak tampa ndadekake bombong penggalipun Kakang. Ingkang Rainggar Bruci pareng ngaturaken sumengkeming pangabekti Kang Mas. Bungkik setyaki tak tampa ndadekake bombonge anak pun Kakang Jodipati. Sena Criteng Kresna kakangku piye? Katon esmu semengko pengawak Bajra, Gita Hanem Gati. Ana wigati apa Yai? Wah, Gusti. Aku tak takon jare Kresna kakangku kuwi titising Bathara Wisnu. Kena apa dadak takon apa to wigatine sowanku ning kene? Yen pancen Kresna kakangku ora bisa mbatang apa karepku sowan ana Ndrawati. Wah, lereno wae lekmu dadi Kresna. Lah rak apa to? Ya lagi iki ana dayuh kok ngajak Sulaya. Ora nggo kabar apik nanging malah ngundhamana Sena. Najan pun kakang iki titising Wisnu nanging pun kakang iki ya kaya si Adi. Tan perbeda sih kedulungan wadak tekse sih kadulungan ina lali luput lan apes. Yekti ora ana kang bisa sampurna kejaba mung panguwasaning Hyang Maha Agung. Mula pun kakang ora wenang disiki prayogane
Jalarana nganggo sajarwa kelawan pun Kakang Werkudara. Yo, pancen wong pinter, omong ora kaya Ratu Ndrawati. Kresna kakangku, sena piye? Coba aku tak takon. Kewajibanmu ning Mercapada kuwi dadi apa? Pun Kakang minangka dadi pamonge para Pandhawa. Gambarane Kresna karo Pandhawa kuwi apa? Kaya dene kreta sakjarane, kreta jaran sakusire. Kretane sapa? Jarane sapa? Kreta jarane Pandhawa, kusire pun Kakang. Yo, yen pancen Kresna kakangku ngakoni dadi kusiring Pandhawa lan jagat nekseni yen to Kresna kuwi kadange enom Prabu Baladewa. Lho kusik. Kok ngembet Koko Prabu Baladewa banjur? Yo, merga sing tak takokke iki pagepokan karo jangka jangkaning dewa kodrating jagat. Yen besok kuwi bakal ana perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Upama bener perang bakal dumadi, kira-kira Baladewa kakangku bakal melu ngendi? Ndumbani Pandhawa apa bakal mbelani Kurawa? Wah, aku takon kaya ngene iki sing tak nggo dasar. Ranin Baladewa kakangku kae kabeh disrawungi, Kurawa diceraki, Pandhawa ya dicaketi dewa kakangku mbok menawa krana kabeh sedulur, kabeh direngkuh dadi keluarga. Nanging besok bakal melu ngendi? Yen pancen Kresna kakangku ngaku dadi kusiring Pandhawa, najan Baladewa kuwi kadange sepuh Kresna kakangku. Pitakonku iki mau piye? Jlitheng Kresna kakangku. Werkudara piye Kresna kakangku piye? Dadi glethek petele sira Yayi ngundhamana lan nguyak rembug marang pun Kakang. Yayi, nguyak rembug piye? Gampange pun Kakang supaya nanting marang Koko Prabu Baladewa. Ya ngono to. Antarane mengkono kuwi mau. Lah iya to Sena. Yen tumrapun Kakang bab Koko Prabu Baladewa nggone tansah cecaketan marang Kurawa lan Pandhawa uga disrawungi, iku ora dadi ngopo lan prayoga wae. Krana ingkang jenenge srawung lan mitran kuwi ora bedak-bedake. Apa maneh kabeh tinemune sedulur utawa kadang. Nanging tetep kudu eling, waspada lan kudu bisa milah-milahake endi sing ala lan endi sing becik. Yo, nanging upama ditraju saka pangrasaku Baladewa kakangku durung tau labet karo Pandhawa. Kepara malah Pandhawa sing wis kulina nglabuhi karo Baladewa kakangku. Kosok baline Kurawa durung tau nglabuhi Baladewa. Nanging kena ngapa upama ditimbang ngono Baladewa srawungi malah akeh karo Kurawa tinimbang karo Pandhawa. Malah luwih akeh melu Kurawa. Lah yen ngrembug bab labuhan upama si Adi wis tau nglabuhi karo sapa wae, kok banjur tok ucapake iku si Adi tekse nggone labuh labet utawa tetulung durung ikhlas. Mongko ana saweneng piwulang nyebutake lamun sira dedana weweh tetulung iku bebasane tok ulungake tangan tengen nanging tanganmu kiwa aja nganti weruh. Lan yen tembungmu kaya ngono kuwi tekse si Adi ngundhamana lan durung lila, durung ikhlas nggone tetulung utawa nglabuhi, ora prayoga Yayi. Wah, ya wis. Banjur babakan Bratayuda Baladewa kakangku bakale melu ngendi? Sena. Yen babakan perang Bratayuda besok Koko Prabu Baladewa bakale nglabuhi sapa pun Kakang ya ora bisa paring dawuh pengendikan krana mesine iku wewenange pribadi Koko Prabu. Apa meneh perang Bratayuda iku dudu perang ampyak awur-awur, nanging iku perang suci sing nganggo tatanan. Nanging percaya marang pun Kakang Yayi, najan katone Koko Prabu Baladewa kae piyai ingkang gampang dukane, nanging Koko Prabu Baladewa watake jujur lan wicaksana. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Endi kang bener mesti bakal dibelani Yai Sena. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyokra ring Resi Jahnawi Suta. Kan munggah kalihira ing rata.
mangsuli cariyos ngajeng Prabu Baladewa ingkang ketaman pusakanipun Prabu Surya Gupala ngantos kendang kapracendang kuntal kaprapal jawah wonten negari Ndarawati saengga cipta renggane Yayi Prabu Kresna aja kaget pun Kakang Ing Prabu Yayi. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.